Kuwalik kleru Mbah Sarminem sing dikon dulang Pak Yoyok malah dipangan dhewe. Niku Pak Yoyok sing kan dulang. Ngono ya, Mbah? Ngono, Mbak. Tak dulang ya. Sing didulang Pak Yoyok to? Pak Yoyok. Ora didulang tok, Mbah. Kaki nek mlaku, kaki cepet. Kon ngopo, Mbah? Bagian dulang Pak Dalang Yoyok. Ngapunten dalu menika gandeng lakone Semar lair kula poso, Mbah. Pangan dhewe mawon nggih, nggih. Nggih. Nek no sing ngendang wae. Sing Heru. Sing ngendang wae cepetan. Sing ngendang sing enom. Oh alah. Pergi, Mbak.